Sasmita gaib. Tahun 1955, aku namatake SMP. Terus nganggur, ora bisa nerusake sekolah sing luwih dhuwur. Amarga bapak banjur sedo. Dadine ibu ora bisa ngragati. Mongko adikku isih ana sing perlu mbutuhake wragat. Mula kepeksa aku nrimo mandeg tekan sakmene. Atiku bingung, tansah nglamun mikir nasib sing arep teka. Niat buruh macul dasare wis ora bisa. Amarga pancen ora dilatih wiwit mbiyen dadi wong tani. Garapan Tegal kagungane ibu. Sithik mbaka sithik didol kanggo nyukupi kebutuhan padinan. Ngenteni pensiunane bapak, pranyata ora metu nganti saiki. Sauntara kang masku sing luwih tuwa, boro adoh, wis ora kelingan babar pisan karo adi-adine. Amarga ya pancen wis duwe tanggung jawab dhewe. Lagi kepenak anggonku nglamun. Dikagetake tekane Kang Reban kanthi gita-gita. Mas Tres, katimbang lamun mboten genah sing dipikir, mbok monggo toh sami prihatin. Pados Sasmita gaib. Mbok menawi wonten pitedah sing dados margining gesang. Aku mangsuli kanthi rangu-rangu. Mari ngendi sih Kang? Lah wong margining urip kok nganggo prihatinan? Malah yen tak pikir genah muspro. Buang-buang waktu lan tenaga. Mboten kaya niku. Sing dimaksud golek srana. Kepripun bisane kula kalih sampeyan niku oleh pegawean? Ngono wangsulane Kang Reban kanthi mantep. Apa nyang dukun to Kang? Lah dukun kuwi rak yo manungsa toh? Lah yo nyuwun marang Gusti Allah. Ndak kira luwih utama. Maksud kula niku nyepi ten makame Panembahan Adilangu Krenceng. Ning nek Mas Tri mboten purun, nggih mboten napa-napa. Wong TKT angger wonten buahe niku sing ajeng ngraosaken toli awake dhewek. Kang Reban wangsulan rada sengol sithik. Embuh genyo pungkasane rembug, kok yo nurut marang kekarepane Kang Reban sing ora kena dipenggak. Jalaran bareng tak pikir-pikir, kok yo rada ana benere. Saka ngomah mangkat jam 8 bengi. Mergane manjat tumurun Ardilangu watara jam 9. Kang Reban terus lumebu lungguh ing ngarep Kijing Watu. Dene aku nututi melu lungguh ing mburine. Ora ngerti apa karepe Kang Reban mau. Jebule Kang Reban ngobong menyan maca donga sing aku dhewe ora ngerti dongane. Sakjerone aku lungguh, githokku tansah krasa prindang-prinding. Rasane wedi. Sak rampunge ngobong menyan lan donga, wong loro keturon ora krasa. Nalika aku turu, ngimpi ditekani priyayi sepuh ngagem daster wulung. Agemane beskap ireng, jarike uga latar ireng. Gawang-gawang lan cetha welo-welo. Ngakune asma Kiai Udan Terang.
Panjenengane maringi klapa supaya bisa dipangan. Durung nganti entek klapane, aku keselak tangi. Age-age aku nggugah Kang Reban. Eloke Kang Reban uga ngimpi sing meh padha. Jarene ngimpi diparingi potlot dening priyayi putri ayu rupane. Ngakune asma Nyai Pandansari. Aku wong loro gumun, dene kok bisa-bisane ngimpi bareng. Nanging seje sing nekani, siji kakung siji putri. Sakbanjure aku wong loro padha bebarengan ninggalake papan kono, kanthi nggawa angen-angen apa sing bakal kelakon. Bareng kira-kira anggonku mlaku padha entuk setengah kilonan. Ing jurang grawah katon ana wujudan sing jian gegirisi. Matane gedhe mendulu, kaya wadah semir kae. Untune gedhe-gedhe kaya gedhang raja, karo polahe gila-gilo lan undang-undang. "Kang, aku melu, Kang. Kang, aku melu." Aku ngewel, nanging Kang Reban katon tatas. Suwe-suwe Kang Reban atine mangkel, memedi dibalang nganggo watu gedebuk. Memedine ilang, sing ketok lah kok klapa wutuh gumlundung nyedaki aku wong loro. Aku tansaya ngoplok, dene klapa mau terus dicandak dening Kang Reban, banjur disigar dadi loro. Lah kok dilalah, Kang Reban kok nggawa gaman barang. Awakku tansaya nglumpruk lemes, ora bisa nglawat saking wedine. Keringet adem metu kabeh. Dasar Kang Reban wonge kendel sisan. Gawe klapa dicukil lan dipangan. Aku dhewe diwenehi kon mangan. Aku moh jalaran isih duwe rasa wedi lan was-was. Nanging dipeksa terus dening Kang Reban, ya kepeksa gelem. Rasane kok ya kaya klapa biasa. Bareng wis mangan, awakku krasa pulih, dadi kuat meneh. Lan malah aku njaluk meneh. Usanane klapa dipangan wong loro nanging ora entek. Isih sisa kira-kira sak jempol tangan gedene. Luwihan klapa banjur ditinggal diselah ing pager kikis. Banjur ana kedadian aneh sing ora bisa dinyono. Sisa klapa kuwi ceblok kanthi nyuwara. "Kowe langis sing ora entong." Nanging swara mau wis ora dipaelu. Butuhe enggal-enggal tekan omah. Sakjroning mlaku, wong loro padha nggembol angen-angen dhewe-dhewe. Dene ing donya tansah ana kaelokan kok ya rena-rena wae. Lah tobel anak kadal. Bareng wis meh cedhak tekan omah. Kira-kira watara kurang luwih 100 meteran. Sak kidule omahku ana kahanan kang elok ngedap-edapi lan ora tinemu nalar. Jalaran dapuran pring bisa rubuh, ngadeg rubuh nganti bola-bali. Kang Reban mlumpat karo nguculi iket sing dienggo. Pring sing jejer loro ditaleni nganggo ikete karo maca donga. "Bismillahirrahmanirrahim. Jim setan priprayangan sing mbareksa papringan kiye, aja gawe pitenah lan aja ngganggu niatku sing bagus. Gusti Allah ora rila umate digodha. Manungsa kuwi makhluk utama, potat patet bedhithit, mati patet ana bala. Saka wetan bergonjol, ilang tangane siji. Potat patet bedhithit, mati patet ana bala. Saka ngisor bergojol, ilang sikile." Nganti nyebutake kiblat papat, dene pungkasane ndonga, "Ya Rahman, ya Rahim." Rampung maca donga Kang Reban ngajak bali.
Ayo Mas Tris, monggo wangsul riyen. Mangke jam gangsal diwangsuli malih. Kalian mendhet iket kula. Tekan ngomah aku lungguh deleg-deleg karo ngasukake napas. Waktu iku kira-kira wis ndungkap jam 4 para esuk. Jam 5 kurang seprapat, aku wong loro baleni ing papringan. Yakinake apa sing kedadean. Masya Allah, apa sing katon jebul ana nini-nini piku. Tangane dibondo nganggo iket karo nangis-nangis ngarwara. Njaluk diluari lan njaluk ngapura. Aduh, Ngger. Tulung, aku luarono. Aku njaluk ngapura, Ngger. Tedak 7 turun 8. Ora arep ganggu maring anak putumu kabeh. Apa sing dadi niatmu bakal tak rewangi. Muga-muga kasembatan. Kang Reban banjur takon. Nini. Riko sakjane arane sapa? Kok wani-wanine ganggu maring nyong umate Gusti Allah lan anak putune Adam. Jajal, walehke baen. Kejaba kowe iyang niate kudu bisa kasembatan. Aku Nini Sanggrong, manggonku ing Jurang Grawah. Ya titeni wae. Sedelo maneh kowe dadi pamong desa. Senajan aku rada wedi, ndak wanek-wanekake melu takon. Nini, aku dhewe kepriwe mengkone? Apa yo arep terus koyo kiye? Boten, Ger. Guneme karo aku barang kok malah basa. Benjang sampean bakal tindak ngilen tebeh 3 sasi wiwitan sampean sengsara. Sak sampunipun lajeng gesang sekeca. Wangsulane Nini Sanggrong. Sing tak gumuni, wong loro kok ya bisa wawan rembug karo bangsa alus kang saklawase tak pikir ora tinemu nalar. Bubar mengkono, iket sing kanggo mbondo Nini Sanggrong diluari. Saknalika blegere Nini Sanggrong ilang. Lan sing katon ya mung wit pring sing katon ngrembuyung. Sak banjure aku wong loro bali sowang-sowangan menyang omahe dhewe-dhewe kanthi nggawa rasa ngungun lan gumun. Wiwit kedadian kuwi, Kang Reban antarane 3 sasi candhake didadekake carik. Dene aku dhewe coba-coba manut ujare Nini Sanggrong lunga menyang Jakarta. Nyatane aku entuk pegawean. Nanging sakjroning 3 sasi aku ngalami sengsara. Nanging bubar kuwi uripku rada kepenak. Saiki aku pensiun. Dene Kang Reban wis tilar donya. Kabeh mau sing paring ya mung Sing Maha Kuwasa. Dene kang tak tindakake ki mau mung sarana kanggo lantaran. Percaya apa ora, mung sumangga